Kalau kita nek uncet, Cinta banget. Mbak Wiatno, bintang kita muncet itu baik. Cinta Mas Victor. moga serempet mas, serempet apa? Serapat. Nggih. Yo, serempet mas, yo. Ayo Mas Victor. Mas. Yo. Awal ini. Hati-hati. Tepuk tangan. Mas Victor. Boleh nih Mas. Loh. Pundi niki piyayine pundi niki? Piyayine pundi niki? Oh, matane iki lek. Pundi. Gini. Nah. Oh, kamu terus Mas. Kulo nggak iki mau. Oh. Udah dalu Mas. Nggih, wis jalu Mas Dalang. Hah. Iya lho. Ngene iki lho, kau kok yo ora kecampingi wingi. Wong dalang iki loro lho. Penyimpingnya setengah. Kok wiri ngono to. Golek ke macam noto kono kok kita ngene. Kok iki bayangane yo kok yo utuh yo aku iki. Loh, kulo kan matur to dalu kulo. Lho, dalan tulung ta. Oh, Saya kok aku rene kok bisi Mas. mau sama bis. Lalu Mas aku kok miber. Besok tempatnya engkong. Iya. Kok aku kletong kok ya tempat ya kok. Mas Victor. Iki Mas Dalang nggih. Iya, anu berkaya Mbah Yatno ne wau. Nggih, Pak Yanto. Nggih. Lalu Jen. Wah, aku dredeg sumpah. Kok dedeke wis padha. Lah kula iki wong jawaban rangkah lho. Nggih. Bisa tekan kene ra yo. Wah, tenang. Promosek lawan jen. Pokoke bunga, Mas. Pripun Mbah Yatno niku kados langsung cak nggih. Tak kira nek Mas Unjek. Lah iki. Nggih, Mas Victor. Nggih. Victor, Pak. Victor. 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 Kagem Victor. Victor. Victor niku wonten singkatanipun. Tegese opo ya? Nggih wonten tegesanipun. Apa? Victor niku pikiran kotor. Tak kira nek Victor. Sampai Victor. Cilik niku yo lanyah kok iki. Eh?
Ora maksud penyatut aturan ngono. Lah, ora bane ana tembung. Gak. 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 Dulune. Gak tau nap. Alah, ya. Yo kalau anu apa di tenggone karo bebudan-bebudan. Aja dorong Mas. Wes awak iki. Nggih. Wong dorong karo ora padha. Lah nggih niku lho. Mungkin nek dorong kula kepijak nggih. Repot. Nggih. Banyak harus unik berkah Mas. Nggih. Oh, banyak. Jiwa seni iki ngeten iki Mas. Nggih. Najan penyanyi iki Kula asli Magetan, Mbak. Magetan. Nggih. Oh, tanggane sedut. Nggih. Oh. Mas Tun. Nggih. Wis ben tanggal 2 kula nggih teng Magetan. Oh, nggih lho. Ning namung son kali genjot. Kula iki pun ngertos lho balik genjote napa ngambil kene jenengan es. Gamelan son genjot ing kula niku. Anu menawi betahaken Barangnya Mas Benggol. menawi betahaken coba kalelekan kula siap kok. Oh nggih. Jenengan siap. Siap dadi tumbal. Oh, dadi tumpal piye to? Kakak. Sing dereng kan dongkrak Mas. Walah. Waduh. Dongkrak ter. Ada keplan. Nggih. Nggih, wah kok. Nuwun berkah Mas. Baik. Kau pun salib kau derek. Sampun. Wah, atas. Wah, kan. Kula kok boten ngertos to Mas? Masa udah ngerti? Boten ngertos. Oh, alah. Salahkan to aja kan ngerti. Beda. Lho. Pun to. Ngoten niku. Ya, Wis ya, saking ya. ngaji. Aja ndron-ndron anak putuku sok ngene. Aja. Putih kuning sarwi cinta Kumpul kula bahas itu. triwarna kinarya jangkeping warni gini temenggung Jawa kedau ini kok malah Lho, peta kok cuma petan iki piye iki? Kula to. Oh, alah, nggih. Kula gak sowan. Kula itu kaya rasa pengpan dulu tinon saya malih iya rasa kok waras udah jadi dikte. Sinten niku Mbak sing dikte niku sinten? sing gaya katon semu sonaring kang candhe ayu kamar tadi kok iki Sinten mriko sing asta, Mbak? Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Wah, nggih. Walah, ya gae. Oh, Wah, nanti kalau disawer baik. Pakai lho. Ngono. Pakai ngotot. Rindu papa warni Tanggane Mbak. Tapi Monggo. Kalau tiba-tiba Mas Rendra ngotot, biasanya ngotot. Thank you.
Bang Robot itu mah. Yo, Oke, komo. Oh, mau mantek. Bukan lelaki